Bapak Kumis mriki. Iki buku. Goyang dong. Yen liwat aku kelingan kuku kae biyen tak goleren ning cagak oh dulure goyang ya werna abang tandha isih sayang jenenge guguk asmara biyen nate tak go andong tresno tanpa bantal tanpa klasa bot abote ke taman asmara sawer dong gubuk kae nyimpen warti wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebacita wanci ratri nganti jagat rino kenalan dulu ya. Iki angel nek penyanyi ngene iki mesti kodol-kodol ah. Ah payah. Angel. Iki ndelala Pak Kumis apa mboten mriki sama mriki kok kodol. Pak Kumis ki wonge ra gelem joget tapi senengane nyangoni, Mas. Oh nyangoni, biasane nyangoni. Biasane nyangoni. Engko dadi bar iki aku disangoni Pak Kumis. Nggih, Pak nggih. Oh ya. Sampeyan sudah kenal. Oh, sudah kenal toh aku. Namanya siapa sih itu? Namanya sinten? Loh, katanya mbak kenal. Ini adik siapa namanya? Sabar Mas. Adik Bintang. Iya. Habis ini minta lagu apa? Oh, Tepung Kanji. Sudah sunat apa belum? Oh, sudah. Aku ya takoki to, Dek, kok. Mah, aku ya takoki ya, Dek, kok ya. aku ki megilan kok Mas karo kowe, Mas. Niki iki lanang apa wedok to? Caketan sajroning ati nyataan luntur saya merati aku kowe dadi garwa ergo leret ning gubuk asmara tarik sis yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren Tak gendong kemana-mana. ning cagak kebak tulisan werna abang tandha isih sayang jenenge gubuk asmara biyen nate tak go andung tresno tanpa bantal tanpa klasa bot abote ke taman asmara gubuk kae nyimpen warti wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebak cita wayah wengi nganti jagat Ya Allah Mas Soto.
Ya adiknya uangnya masih banyak ya. Engko nek telas duwe Bu Eneng nggo nyawer Mbak Lintar ngono ya. Mbak Leni yo jak disawer kabeh ya, tos dulu. Iya, siap. Oh, Mbak tunggale. Ini ki Mbak tunggale ya. Catatan sajroning ati dataan muntur saya merati aku kowe dadi garwa berkelere ing gubuk asmara. Adiknya di sini saja ya, lagunya langsung dipenuhi ya Mas ya. Oke, terima kasih.